Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu was-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin amma ba'du. Para rawuh sedaya, para jamaah ingkang hormati, alhamdulillah kita sedaya sami pinaringan pitulungan saking Allah saged melaksanakan pengaosan menika iki sedaya menika saged wonten manfaat barokahipun di dunia wal akhirah. Terus saking menika monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya kathiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila mithali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahmul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, wonten ing pengaosan ingkang sampun sekedhik sampun kita bahas ini masalah ijtihad tenggene rezeki, berusaha keras untuk mendapatkan rezeki sing dibarengi kalih kesembronoan ibadah. Enak ngomong ngoten. Kesembronoan posisi dia sebagai hamba Allah itu bisa menjadi bukti bahwa kita sudah terkena penyakit buta mata hati. Moto hati sing mesti lek duwe iman niku metu nur, metu cahaya, sehingga dengan cahaya itu bisa banyak hal yang nampak. Lah kok sampai enggak nampak, itu berarti buta. Wong dia wis percaya nek Gusti Allah, percaya lek nek qada qadar iku saka Allah, percaya lek rezeki iku jaminan saka Allah, lha niku mesti kudune ketok ngoten. Kudune ketok. Lah kok sampai ngubur lek berarti gak ketok. Lah kok dadi gak ketok. Niku lek ora perkara peteng napa padang to nggih. Lek gak ketok mergo pancen nuwun sewu. Mripate bijak. Mripate bijak. Nalika wong niku sembrono terhadap perintah tuntutan saking Allah, padahal perintah dan tuntutan saking Allah niku sesuatu yang benar-benar penting. Bukan soal bentuk perintahnya, jauh. Jenengan nompone Allah, sholat kok.
jengkang-jengkring kok. Ora ana apa-apane. Lah nek ning tuku ngene iki nunggoni toko lah enek gede. Salat sing sakjane niku penting. Kalau kita mau melihat mata hati kita tidak pucat, tidak buta. Mata hati kita benar-benar bisa menangkap pentingnya perintah. Bukan soal bentuk, sing merintah soal. Sing merintah sapa? Sing merintah Allah ya. Ini sing merintah Allah kan kudu lakoni. Ya kok kowe santai-santai wae, berarti ada gak kenal karo sing merintah. Nun jauh, umpama kan iki jenengan teng dalan mawon. Umpama sampean teng suatu tempat, padahal jenengan niku lek teng omah jadi lurah umpama. Lurah niku agar merintah anak buahnya langsung dituruti lah kan nggih. Lah iki enek lurah mlaku-mlaku ning pasar, kira-kira teng pasar Turi Surabaya mriku. Jadi merintah wong teng pasar kan gawakno daganganku, gawakno belanjaku, ngene ngoten. Tak ben dituruti dah. Karo sing diperintah niku lho. Iki gawakno belanjaku, panggulno. Napa langsung gelem? Burung purun mergo gak kenal lek kuwi lurah. Itu lho nggih. Dene wong salah to. Padahal sing merintah Allah niku. Salah to. Kok gak gelem budal? Napa sebab ini? Mergo gak kenal lek sing merintah niku Allah. Gak ngerti lek sing merintah niku Allah. Lek ngerti mesti gawani ninggal mas. Apa meneh sampai nuntut-nuntut. Pokoke aku urip kudu oleh rezeki. Wong aku iki sarjana kok. Bayar aku sedina kudu sak mene, sak wulan kudu sak mene. Lek wong bodho-bodho ngono tak gak apa-apa. Lah aku wis kadung kuliah entek akeh, kudu golek balikan sing akeh. Ngene ngene. Kok mukure ngoten. Itu berarti dia tidak tahu jalur, tidak tahu rambu-rambu, tidak tahu seluk-beluk tentang hubungan hamba dan Tuhannya. Berarti hatinya buta. Nah, kalau niku kula panjenengan kedah ngerti. Terus biasane enten kata-kata ngeten iki, dibolak-balik nuwun sewu. Panggah men salah paham mawon kula sampeyan iki. Nalika didhawuhi ngeten iki terus nah yo urip kok gak oleh temenan golek rezeki ku piye? Mosok yo terus nek taleto yo keluwan oleh carane ngono. Lah niku terasa niki. Kita gitu bekerja keras boleh. Nyambut gawe boleh. Bekerja keras boleh, ijtihad itu boleh. Selama ijtihad sampean itu tetap duduk manis sebagai hamba Allah. Justru kerja keras itu perlu wajib. Contohnya, umpamanya jenengan kalau Allah Ta'ala pasti ngerti enek bocah arep diserempet sepur. Nek sepur cedek kok. Dia malah harap nyabrang. Saat itu sama punya kewajiban dari Allah untuk menyelamatkan dia. Sama kudu kerja keras ngerebut itu disendal benora, ketabrak sepur. Harus kerja keras itu dalam rangka duduk sebagai hamba Allah yang diwajibkan untuk menolong sesama hambanya. Bukan kok berarti pengen kata-kata ini terus kayak ngono. Aku timbangannya picek, ya, kalau mau usah kerja. Tidak salah paham malu lagi. Timbangan aku jarang picek hatiku, like ngono aku ora usah kerja. Rezeki wis dijamin. Nah, niki enten kesalahan penganggap awal sadurunge enek informasi niki piyambake duwe penganggap lek rezeki kuwi tukule lewat kerja. Lah ngono nggih. Tukule lewat kerja. Sehingga nalika diomongi rezekine wis dijamin. Lah langsung baik ngono ora usah kerja. Lah niku warai niku pun anu dhisik. Nek pamane kerja kuwi ora soal rezeki. Ijtihad, bekerja keras itu perintah. Perintah sapa? Perintah Gusti Allah.
Diatur, iya diatur. Kerja keras itu diatur. Kapan saatnya kerja keras? Jam piro sampai jam piro. Lek wae jam piro ya kudu leren. Iku sing ngrongkon leren apa? Gusti Allah. Kon medun maneh, manjengne. Kerja maneh, sapa sing ngongkon? Gusti Allah. Kalau orang kerja keras itu posisinya terus dia di bawah kesadaran, penerangan iman bahwa dia itu hamba Allah terus, nah kan padang terus. Sehingga dia kerja itu tenang, gak ada rasa takut, gak ada rasa gelisah. Yang aku kerja iki ora karepku dhewe kok, aku kerja iki nek sing ngongkon kok. Ya kerja sing keras wong ditunggoni terus karo juragan. Kan juragan sapa? Dudu juragan kuwi lha kuwi padha-padha buah wae. Ketepaan karo juragan dhek dedekne mandor lah aku itu kuwi sajane ya buruh padha ae. Tapi aku kudu tak hormati kok pancen datae dhek mandor ibarate ngoten. Terus dia sadar betul bahwa ini ibadah. Karena ini ibadah dia tidak sembrono. Kewajiban seorang pekerja apa, kewajiban seorang pedagang apa, kewajiban terus kewajiban seorang pegawai karyawan apa. Itu semua disadari betul sebagai penyelenggaraan amanah. Dan nenek uang kerjanya keras, tapi posisi kehambaan disernakno, dilurwakno, disembranakno, sampai ketika dipanggil oleh juragan yang sejati Allah Subhanahu wa taala, lereno idza qudiyat idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ati fas'au ila zikrillahi wa dzarul bai'. Idza nudiya tetkalane wis dipanggil lis-sholati krana kanggo salat Jumat min yaumil jum'ati saking dina Jumat fas'au mongko padha lumaku sira kabeh fas'au ila zikrillah maring zikir ing Allah wa baru jelas kok perintah ini wa baru lan padha ninggalo sira kabeh ninggalo al-bai' ing aktivitas sing dianggep ngolehno bati al-bai' ing dol tinuku dadi napa aktivitas sing golek berarti gue modal tenaga gitu golek bar kerja oleh duit jenenge oleh bati gue modal iki oleh bati iki pokoknya kerjaan sing berupa dol tinuku menjual jasa menjual barang ya. Aktivitas sing saliyane sholat saliyane zikir saat itu harus ditinggalkan. Berangkatlah kamu Pas'au, berangkatlah, berjalanlah kamu kepada aktivitas zikir. Ya wes, itu batas itu ya dinot loh, ini perintah ekono kok umat Allah itu sesuatu yang matu riba, sesuatu yang diperintahkan, ya harus dijalankan. Ojo sampai krono ngugemi semangat kerja, ngugemi kerja keras, sing sakjane pol-polane pol kerja keras sakjane ning perkara arep gawuh rezeki iki sakjane wis dijamin karo Allah. Jadi kok jenenge lalar gawe wong Jombang ngarani. Lalar gawe ora usah mbok gotek wis nutup dhewe mbok gotek kan jenenge masa tawa-tawa gotek. Cara iki napa gotek iki? Tinggak. Iya nggih. Yang enek jambu kuwi. Ya tengok-tengok terang kok jambu mesti runtuh kok. Mesti runtuh. Supaya runtuh, kata dia. Saya ke tugas mengisor jambu apa? Nyapu. Betul, nyapu. Tugasnya kayak nyapu. Jangan malah golek gotek, digodek jambu, malah pekerjaannya nyapu ora dilakoni. Lah niku jenenge wong gak ngerti tugas. Wong gak ngerti tugas itu berarti atine peteng. Gak ngerti ndi sing kudu dilakoni, ndi sing ora kudu dilakoni. Jadi kudu hati-hati awak dhewe. Hati-hati. Nah, soalnya gini wow. Ya terus jauh. Jadi nggih pun ngertos itu tak ngoten niku. Tapi nggih panggah ngoten terus niku. Mane ngoten. Nah, kebanyakan wong kadung pijak. Ya kudu ditambahno. Iya nggih.
Jadi mumpun sireng keterangan ngoten niku pun genah lek rezeki niku king Allah. Mumpun genah lek bangsa salat, bangsa ngono niku nggih perintah saking Allah. Mumpun genah lek nyambut gawe kudu golek sing halal, ora oleh sampai sing haram. Ngoten niku nggih diaturane Allah niku pun genah pun ngertos tapi nggih boten tega niku. Dodolan niku lek boten ngapusi nggih boten oleh ditakeh niku. Lho. Nyuwun sewu nggih berarti orang ngerti bahayane napa? Barang haram niku mbahayani ora ketok. Sing ketok barang haram oleh dadi akeh kowe enak lho. Wong mawa kok dianggap murah terima lho. Itu padha abange wae. Ini berarti atine sing mboten iso bedakno. Iki halal, iki haram, mboten ketok padahal halal dan haram itu diperintahkan Allah untuk sing halal digoleki, sing haram dihindari. Lah kok enek wong nyambut gawe ngwethu kerja keras ngubur rezeki sampai ngelewakno halal haram. Jadi itu berarti dia tidak tahu bahwa ini membahayakan, ini tidak membahayakan. Perasaannya tumpul bahasa pena hatinya picek. Nah, terus sing takolan pun kadang picek atau terus pundi. Yo golek penonton, nang picek nek gak ditutur nggih. Yo kabeh gitu nggih. Ya sing nonton sinten? Ya sing kena mbok not. Ya sing kena dinut sinten? Ulama. Mane kan Nabi ndawakaken ittabi'ul ulama fa innahum surujud dunya wa masabihul akhirah. Ittabi'u padha manuta sira kabeh al ulama ing pira-pira ulama. Fa innahum mongko sak temene ulama iku surujud dunya dadi pepadang dunya wa masabihul akhirah lan dadi penyuluh akhirat. Lek kowe manut ulama dunyamu padang akhiratmu padang, tapi lek kowe nganggo karepmu dhewe mungkin dunyamu padang. Mergo krana kowe korupsi, kowe ngapusi, kowe ngelongi timbangan, kowe ngelongi takeran, kowe ngelongi ukuran. Mboten mergo lahmu nguntingi gawe untingan kangkung sing mestine niku kudune ya jujur, lah kok malah sing bonggol-bonggol dalan tengah, ngapi-api dalan jaba ora ben lari umpamane ngoten. Ya bener mungkin bastimu akeh. Kekayaanmu cepat meningkat, tapi kekayaanmu itu menjadi hijab. Jadi kelilipe imanmu. Loh, betul lho nggih. Lek sing dipikir sing Jawa tenan, soal kepentingan sing kanggo urip teng donya niki. Pol-polane pol jane niku urusan fisik. Sing pol-polane pol fisik niku balike teng lemah. Pak ngoten. Pol-polane pol urusan fisik niku balike teng lemah. Lah urusan rohani, urusan hati, ya ini yang sebenarnya nanti akan terus hidup abadi, yang terus masuk di surganya Allah atau di nerakanya Allah, itu sekarang dengan hati ini. Wale hati kudu diselamat no, nah nyelamat hati ini kudu nggak wong sing ahli hati. Tadi ada wong lorone lara meripat, dah kok morone ning dokter jantung, ini meripatnya gak ketambahan. Dan nek wong lorone lara jantung, liver, paru-paru. Marane ning gone mantri. Lho niku ora nganu, mulane nggih nuwun sewu sok-sok. Wonten wong niku critakongan lho Pak. Lho jane iki pun ngaji ket niku. Ngaji rutin teng pucuk-pucuk kula eloki. Niku pengajian teng radio, teng TV niku ben esuk niku nggih kula amati tenan. Tapi kula kok panggah. Nuwun sewu panggah picek mawon to. Nah, marai sing sampean si niku malah perkara sing dudu urusane sampean. Dong perkarane perkara jenengan iku perkara hubud dunya, kelilipan dunya, penyakit meripat ati. Lah kok sampean ngaji soal semangat jihad. Wah, lagi mboten cocok. Ngaji mari kita jihad berjuang membela agama Allah. Sementara sing ngrungokno pengajian dhewe napa ora atine kelilipan dunya mboten cocok terus. Ya golek guru penonton, kiai, ulama sing ngerti kelilipe atimu. Berarti napa? Itu golek mursyid. Nek ben ora picek kudu golek
Mursyid banget. Lek wong niku pun ahli saged. Di setiap daerah itu pasti ada dokter spesialis lah kan itu nggih. Nah, motor-motor di antara sekian spesialis itu pasti ada yang lebih ini lagi, ada yang lebih canggih, ada yang lebih top, ada yang lebih mesti enten niku disediani. Karena nek sampean puskesmas mesti enten rujukan rumah sakit sing lebih lagi ke rumah sakit Blitar, bisa digawa teng Karangmenjangan lah kan nggih urutane. Kami soal hati gitu, itu harus spesialis hati kok. Lah urusan lara hati, spesialis hati, yang digulai dokter mantri biasa-biasa sing tukang ngaji. Monggo mau sing ngeten oleh ganjaran, anu ganjaran. Dulu niku cara anu kan vitamin-vitamin mawon. Ya niku penting. Ngaji sing bangsa ganjaran fadilah-fadilah niku nggih penting lah mboten ngoten ora informasi kok nggih. Dikandani sapa sing gelem ngombe vitamin C bakal selamat saka sariawan. Sapa sing gelem maca surat Waqiah ora bakal diparingi fakir. Niki lek cara lalu kan janji-janji sapa maca iki niku lah informasi. Tapi terus fase terapi iki butuh sekedar ini sampai pada terapi. Pada sampai cara penyelesaian persoalan. Bagaimana hati saya kok picek? Jadi kudu golek dokter sing spesialis mata, sing bener-bener ahli. Teng Blitar mboten enten ya Pak, spesialis mata sing ahli tenan. Ngripat kula niku piceke pun lara tenan kok niki. Ya golek liya daerah. Gak perlu teko Jogja. Jogja pun mboten kian mboten sanggup. Teko Jerman ya kudu dituruti. Betul nggih? Lha nek kok pengen melek apa ora? Lha nek gak pengen melek ya wis. Cekoan, tapi terus nabrak-nabrak. Jadi orang pinter lah nabrak-nabrak lagi. Nasa ditabrak orang kadang terus ditabrak renorno ya. Yang cekati ini nabrak Gusti Allah. Nabrak takdir, nabrak hukum, nabrak ini, nabrak batas, nabrak pagar. Gak itu dulur, gak dulur, tabrak. Memperkara semangat pengen oleh rezeki ini loh. Semangat pengen sugih, semangat pengen iki akhirnya cara jalur jalan sing sakjane dibatasi Allah itu gak dilakoni. Mlebu gang buntu diterusne ae. Mergo saking semangate dhewe golek rezeki ben ora akal nggawa tergandeng. Satu sing dileboni gang buntu. Ora iso muter. Ora dadi sopir nabrak-nabrak. Jadi kula terus urusane dadi renara to nggih. Iki sing ditabrak menungso tenawan nuwun sewu niku urusane paling satlantas nggih iki disidang anu sidangnya menungso mungkin didenda dihukum dilakoni sing ngono nek iki sing ditabrak sampai soal iman sing ditabrak sampai soal keselamatan akhirat sing ditabrak sampai posisi ketuhanan sampai dia kadang-kadang naudzubillah min dzalik nggih nuwun sewu sampai misuh Gusti Allah goro-goro nyambut gawene gagal mergo kadung semangat ijtihad wau. Nah, mulai perlu uang niku perlu duwe guru. Uang niku perlu duwe guru. Lah ora duwe guru kan nek sing nuntun. Kan nek sing nuntun. Ibarat wong lara kudu duwe dokter spesialis. Nek gak ana dokter spesialis gak nek sing ngekeki ngerti. Niki anu, Pak. Niki vitamin iki, sing niki kandungane ngeten, komposisine ngeten niku kudu enek sing lah kadang-kadang bahaya yang akan menimpa seseorang itu lebih berat. Kadang-kadang guru niku sok-sok carane nambani mboten padha. Imam Ghazali nate maringi contoh ngeten. Niki gambarno hubungan murid kali guru. Wong niku lamun guru ya kudu total manut guru niku. Kaya pasien total manut dokter. Nek pasien kok malah kuliah dokter. Pokoknya anu Pak Dokter kula niku purun nyaman tambahan menurut tambah tapi sing ngracik obate kudu kula dhewe ora usah ngono lek ora usah dokter to lek ngono. Kula purun manut jenengan Pak Yai. Tapi sing mentokne wiridane kula lha tapi di posisi kula pun diubah. Kula niki sibuk kan lho buruk diruki ngono apa ya ora ngerti gurune lek. Iki pegawai, sing iki karyawan biasa, sing iki santri, sing iki kiai. Sing iki petani dulu aku ngerti. Dan soal tugas kan mesti disesuaikan ta.
Dokter kan ya ngerti to lek kita cilik iki wong dewasa, lek cah cilik obatnya ya sirup, lek wong dewasa kon untal kapsul lan ngoten. Dokter mesti ngerti to. Tapi saat-saat yang sangat membahayakan kadang-kadang dokter itu juga memilih cara yang paling tepat, kadang-kadang tidak sesuai dengan yang dikehendaki oleh murid itu sendiri. Contohnya, contoh paling Imam Ghazali, enak uang, turu, pinggir kali, turu tenggalengan, turu tenggalengan itu ngawah, mangap, turu tenggalengan kadung kepenaan. Baduke ditempani capil ngoten niku irunge kalih baduke apa tutupan sinar matahari to nggih ning pinggir galeng. Dan wonten sing nggon cangkem niki sik mengo. Wonten ngorok. Lah kok moro-moro niku kelebon kula cangkem leng kok. Cangkem leng. Terus turu saking lenggere bumi karipan. Bergubar delok wayang kulit semalam suntuk. Ngoten. Niku karipan. Wong sampun mlebu. Kulitnya mbake pun mboten iso selesai to, Wong. Kula pun kadung mlebu. Lah apa perlu niku diskusi dhisik? Ya dokter utawi kanca sing ngerti. Wong sing welas tenan karo wong niku. Betul lagi. Mungkin kanca sing luwih ahli tentang perkuloan, gitu. Terus ora kesuwen, cekel cek. Wong niki diangkat dipanggul gawa ning kali dicangap. Kubyur banyu niku dilebono cangkem sakake. Wah kok ana wis gak gelem dipaksa wis diubur. Diperekes. Bar niku mara dijunjung, dijantur sikile deren dhuwur, sirahe deren ngisor, terus muta-muta. Lah metu sak ulone bisa. Cara penyelesaian kadang-kadang perlu. Mulane sak-sak katek nunggu niki. Kadang-kadang murid tarekah, ngoten sak-sak niku. Nek mursid kamil tenan niku kadang-kadang perintah guru niku sak-sak megahi. Contohnya kaya yang diperkas ngoten niku. Rekol sapa niku banyu tiba niku sak tenar ngetokne ula. Ngetokne ula. Kadang-kadang pulau soro kaya ngene 40 dina. Ada dhek sarjana ekonomi. Tapi kalau kiai ini ngene 40 dina. Bendina ditimbali Pak Yai jak jagungan. Malah lek ana tamu kon ngladeni sugih tamu. Ngadek ngene. Gila iki para ta niku. Sarjana niku kok dadi sugih tamu. Niku napa sakjane enten ula sing arep ditokne karo Pak Yai niku. Napa ulane ati rupa takabur dadi sarjana niku. Ben metu, ben gak sombong dadi wong. Ben tanggap. Dari soal yang kecil, nek tamu itu kebutuhannya apa? Tamu ini, nek tamune ngerokok butuh asbat. Nek tamune nganu kopi iki nganu ngombe kopi itu sosok ya dilebet ning lampu butuh tisu. Dia belajar ngadeni. Karena apa? Ketika nanti mungkin dia sudah bergaul di masyarakat luas. Tak pada hakikatnya hidup di tengah masyarakat itu pelayanan. Jauh kados Pak Haryanto nggih. Iki lak ngadeni wong. Tak kok ngladeni wong sing butuh bensin. Toko sing lari-lari kok laden-laden kabeh to. Dene dhek dadi sarjana tidak punya kemampuan untuk melayani. Dia malah urip sengsara. Dan itu dilatih. Itu contohnya mawon. Tonton malih. Apa? Contohnya bagaimana seorang guru. Seorang guru bahkan mungkin seorang dokter yang bijaksana. Itu kadang-kadang si murid itu tidak paham. Malah sak gedakan kayak ngapusi. Guru ini lho, leh ngomong niku kayak ngapusi, tapi itu demi penyelamatan murid. Demi penyelamatan murid dan mboten kelilipan niku lho.